Wong lagi ngamprek kok bisa tundangan ya. Ora kudu. Lah kok ora basa aku jadi. Ranek kok. Tak utus menyang nggih. Persan iku. Boyongen bojone kebono. Lho. Mbok yo mau sisan. Wis bali ado-ado kok rene maneh. Nekat. Wis saken dawuh. Oh, ora masalah wis. Oh iki. Kok gede temen tanggung jawab monggo iki dutaning ratu kudu goleki pari rondo lawian kok aku yo nembe mudeng nang lah iya ya yang dhewe yo semene tuwane den kula nembe krungu iki den lah iya kepiye Pak wis pokoke nyatane niki utusan ratu, dutane ratu ya dilakoni. Monggo gampang kira-kira kok ora nemu ya beli kaya iki. Oh ya wis yen ora nemu bali ayo beli paman. Ya kok aku bisa sabar. Kalem santai-santai. Santai. Lah karepmu. Delok jam aja bocah krusu. Iki wis jam 1. Nek cara wayang kulit ngono wayane gara-gara wong biduane maning-maning ana soto tembel soto ana tempe jel tempe ana semangka jel semangka ana temus jel temus lha nyok kan menir lah karepmu lha yo ngono men nyambet gawe yo ben tak liren koyo kuwi yo wis aja suwi-suwi tenang
Sendang biru lu iya Lah mau sing ngakoni roke sapa? Kok ujung-ujunge ora menaki. Yo enak, ora enak kae. Angger ora wene bingung ya. Pingine abang. Abang yo ora ono yo biru kok pelayan angger. Abang siji biru 5. Iya sih. Iya sih. Apa yo sih? Among ngenaki ati ora tekan batin setiamu. Iki kabeh muni kabeh mengko suwekake gerobak. Jiro lu iya. Kaya sambatan pasar panggung. Enggak. Tetap ono janjimu alhamdulillah ngantos jam 1 langkung seperapat lulus lancar boten wonten halangan setunggal menapa kula ngaturaken bumi panuwun dumateng bapak-bapak panitia ingkang sampun kersa nimbali dhateng kula sakadang sakanca paring amal dumateng kula sakadang sakanca kula namung nderek muji syukur nyuwunaken wonten ngarsa Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi hajatipun sederek-sederek para kadang-kadang nelayan nika anggenipun mucali mina wonten sak madyaning samudra nika tansah pinaringan slamet bagas waras
mangkat waras beli waras amin Allahumma. Ini hasilnya berkah barokah payularan. Semoga tambah sukses maju saya maju TPI Wonokerto mriki amin Allahumma. Mugi-mugi endang dhateng semara bumi ingkang mbaweksa desa Wonokerto. Wonokerto mriki paring payung kudung dumateng warga masyarakat khususnya para kadang-kadang nelayan. Ini wanci gara-gara kula tak ngasuh sawetawis penyanyine ben padha nyambut gawe wong duwite bayar resen kaya ngene. Ayo Kang Gareng saiki sampe koyo macul ngono dari sak kaca. Yo. Nyambut gawe potong 50.000 ya senek. Nah, iya, potong 50.000 ya. Lah iki ono tambahan. Ah iya tambahan sampe ora didum saiki. Oh iya. Ape butuh klambi. Klambi gareng kabeh kok. Yo nek nyandak yo kabeh ora nyandak penyanyi dhisik kok melas. Klambine gareng kabeh. Klambine gareng kabeh penyanyi nopo? Yo rek tondo. Wah, alhamdulillah Canus. Iki waktu goro-goro Canusan ya jam 1 lewat seperempat bagian Indonesia bagian kene. Betul. Kangge bapak-bapak ingkang tasih wungon, tasih nderek wungon nggih. Pokoke nderek kedonga mugi-mugi pinaringan sehat barokah bergas waras. Kagem bapak-bapak panitia ugi jajaran dari napa niki TPI Wonokerto, semoga sehat selalu, sukses selalu dan amin. Semakin jaya. Semakin jaya amin amin. Ya, iki ditanjake penyanyi kanggo nglipur swasana. Oke. Saya Jambi Stres. Ana jalan berapa Nanus? Sementara di sini sudah habis. Belum ada. Ya Mbak Verly loh. Hah? Oh Mbak Cece. Ayo Mbak Cece. Iki Setyo Laras. Paringi sepot Mas. Tumpak. Selamat pagi, sugeng enjing Mbak Cici. Nah, wis mau kan gojek imut ya angel. Sugeng enjing Pak Dalang. Lho wong sampe kok ngene ini salah. Ya Pak ora wong gawe kok ya seneng karo salah. Oh iya, aku kok lak seneng Ya salah. nek karo salah ki padha wae. Iki aku seneng duit. Sehat dah. Alhamdulillah iki sik film ki Pak ora mari-mari ya. Oh iya, ora apa-apa. Gampang kabane. Sik iso mau. Usung. Sik iso. Kabane pilek gampang. Apa? Aja nggo syukur. Nek usung penyakit riang pilek lara balung padha resen. Iya. Dong suki ora resen suki. Ya iya Ya biasa iki menungso ki kaya kuwi lho. Diparingi penyakit gersah, dok pinaringan sing mulya yo meneng tok. Ora di Iki arep maringi lelagon apa ning kene wis ora ono panyunan nggih. iki bapak-bapak Persembahan mawon nggih. Monggo. gua menawi mangke badhe ngersake lagu napa Pak? Lewo. Oh, kemah dalan lewo lho. Pripun? Lewo. Wonten pamundutan. Iya. Pripun Pak? Lewo. Iso. Mulane tawani penyanyi kok. Lah wong jarene wis ora ana jalukan. Jadi apa penyanyi itu enggak boleh sombong. Aku tidak sombong. Harus nyanyo-nyanyo. Oke. Nyanyi apa niki? Tuh geleman. Apa iki? Maksudnya geleman dari Campursari orkes wayang. Oh, nek iki geleman wong aja meneh kok sing kene nggon roto sing naik-naik gunung segala medan penyanyi Segala segala. medan. Oh, pantangannya penyanyi ono Lintas loro. negara. Nus, Eh. pantangan penyanyi kan ono loro. Apa kagak? Apa? Ojo metengan. Oh iya. Lah ono penyanyi meteng bangga no. Di Lah wong sik perawan kok. Ditahan kong. Apa ya? Sik perawan sembahan lho. Kayak ini dia ya. Ini lagunya langsung lewo kamu Ah iya, lewo. Dibawani Yo nyong bali kuota. Nyong bali kuota. ya pancen ra ono bawan wong lewo.
Ayo ditanjake monggo. Liwung Panji laras kali Sumadyo. Monggo Mas.
bonus Matur nuwun nggih Bapak, berkah barokah. Alhamdulillah matur nuwun Om. Ane ono kaene yo. Heeh. Iya. Nah, tampani. Kenduk. Ora polisi yo, Bek. Boten korupsi. Ora polisi. Polisi kuwi apa? Polos tanpa isi. Ora aneh wong kene tanggung jawab blok-blok. Oh, temenan blek-blek. Matur nuwun nggih. Lempong sampun. Iya. Matur nuwun Mbak Cici. Ditajake kan gareng penyanyi. Nomor kalih Mbak Firly. Firly. Ayo Fir. Jumeneng Mbak Firly. Cepat Mas. Yo. Yen lagi gandrung Kang Galeng. Dalem Nyokok sak trelapan kaya weruh sedulur lanang dalang Kang Duryatno bener kok. sinten? Kang Duryatno. Oh Pak Duryatno nggih leres. Mas Sugeng Rawuh. Sugeng rawuh Pak Ya Duryatno. sedherek dalang saka tlatah Ulu Jambi. Wis pokoke kono kuwi daerahnya ora udeng. Barang suwe ra tau ketemu dene pangke Pak Dur. Kaya lor dalan wis pokoke dalang lor dalan melu berkahi karo atine. Kowe kudu kowe. Kowe tak durakno kok, Brek. Kowe beda lho. Cape yo beda. Iki dalam kerusuhan. Nek kae cape ireng padha nyok. Kuwi apa pendalungan kuwi kancane Kasno. Niki lagune napa maneh, Pak? Bapak, Mboten enten sing kurang duit Bapak. lagune napa niki, Pak? Kuwi imbang nek karo Kasno kok. Belum ada Mbak Firi. Ya iki persembahan meneh. Monggo. Pak Dalas napa malih Pak lagune, Pak? Tarling. Oke. Tarling dulu. Tarling ganggu tuh ora usah kagarengku malam minggu soalnya. Oh, bisa nggak? Suson. Oh iya. Mahesa dadi iki sing campur sari. Yang sesuk sampohan. Besok samperonan. Mai dua sana. Apa kayak wedok-wedok? Oh, gitar karo suling. Kowe blek. Tarling iku malam minggu. Oh, ngono. Iya. Oh, nggih. Nyok Pak Tiru bareng saiki jahat. Lagune napa Mbak Firi? Niki tak paringi terbaru. Apa kuwi? Kesayangan. Woi. Lagune apa? Kesayangan. Oh. Iki pokoke Judulnya kesayangan. Kesayangan. Oke, baik. Ya, jajal kaya ngomong Monggo. ngrungokke lagu kesayangan. Kesayangan. Oh, sing kembang karya gareng yo. Nek kene iki nek kaya ngono kuwi nembe sapa ngomong galak-galak karo Badri iki wis tebal kuping kaya eble. Oh. Mbok sisa to ngomong kaya ngono ngrongosno. Sing endi sih Pak Dalang? Oh, ya semeok. Wani ora ki Bang, Badri. kok kalau munggah mrene. Ah, wani ora Bat. Ayo Bat, rene Badri ya. joget rene wani ra. Lawan ngoblong-ngoblong koyo kuwi. Ayo rene joget. Ya ngoblong-ngoblong kaya jangan lontong. Lah iya, pulen. Iya mau pengaruh Dalang. Penglaris ini kuwi kesugihan iki. Lah iya. Oh iya nih, tumbale gampang. Ih, apa? Cireng. Apa kuwi? Cireng. Masa ora ngerti. Cireng karo es diumbu. Ayo, kesayangan. Mangga. Mendem bedoan. Oh, bar niki nggih. Nggih. Oke, siap. Bar niki mendem bedoan. Oke. Nah, iya ngetes wonge mendem bedoan. Lo bar mendem bedoan. Apa? Mendem sipir. Lampu klenger. Ayo, Monggo. pinangan panjenengan sekali Sumadyo. Kesayangan.
Apa wis ganti? Apa wis ganti? Ganti Oh, lambian yang takut dikepake nyanyi kuwi. Kok jenengan saged kau rewe? Nah, ya karang wis tau. Lah ya kuwi pernah iki dikempot. Apa kae Sanes kok. orang tuh biasa melu orjen. Ora biasa melu orjen biasa ngamen. Oh iya ya. Kok melu Ngamen kae mix sing gede kae ora turun pasar. Ngasih akeh. Aku melu. Nang mulai kok gendang. Lu kenangan masa lalu. Sama Iya. Monggo. Aku dicegruk. Ki mau jalane mendem. Wedoan. Padonan. Kita Mbak Neneng ya. Neneng. Ayo Mbak Neneng. Mbak Neneng. Iki karo ngetes uteke Kasno iki apa? Balungan siap. Ayo. Pamundutan saking bapak-bapak wonten mendem wedoan panjilaran sekali. Monggo Mbak Neneng.
Isut. Nang ngendi ki Dek isut ora ketok. Oke, ya, wis siap. Oke, Coba. monggo.
ditonton karo dalangan yo kudune koyo piye. Semangat Sampun. Badrian joget aja bulan-bulan pada ceplok kali. Mbak Badrian, Mbak. Senengan koyo piye jebule ora sadar blung prono gawe. Oh, HP. Nggih, matur nuwun bapake mau ingkang sampun Oh nggih, sampun nggih. Matur nuwun mugi ingkang ngersake lagu Mendem Wedokan. Indra, ayo nembet gawe Indra. Iki lagune apa maneh? Iki nembe mendem itu arek sing nyanyi mendem cobo. Wah, iki mendem dadung. Main ngosek-ngosek. Mendem nopo? Sakarepmu arep mendem apa? Aku kan manut. Mendem PPO yo kena. Iya, mendem kalpi. Tawani neh, Mbak. Lagune napa malih, Pak? Bapake ngersake lagu napa? Bapake badhe ngersake kula napa, Pak? Woi, lagu. Oh, Pak. Lagune napa? Bocah-bocah kok. Suwak ya, Pak. Hi. Terus semua. Lagune napa malih, Pak? Oh, setan kene takon kowe blak ngiwil. Blak baca saiki ya, Pak? Iya, cuma templak ini ya. Ini kudune kemplang rambut kan. Oh iya kan, kayak bapaknya sing tau Sabang mau jalan lagu apa? Lagune napa, Pak? Wah, dosa masa lalu. Masuk kuwi, Ndra. Ayo. Ya, pinangane ra apa-apa wis. Nggo selingan. Dosa masa lalu ki dosane jenengan kali sinten, Kali Pak? kamu. Nek kae dosa masa lalu, nek kowe dosa empat ranti duit. Dosane setiap hari. Pancen berdino. Dosa. Jenengan badhe mriki napa, Pak? Yo Ngrencani? tetep dong. Gampil mangse. Ada napa? Nostalgia dengan kelapa muda apa, Pak? Judulnya kelapa muda. Oh. Orang nono, Pak. Ngapun Kelapane meneh ya, Pak. sugih. Lapane sugeri. Iya niku napa? Mboten wonten. Hasrat murni. Lagi sing bener sing pundi? Jajare dendam masa lalu. Iya lah sijine njaluke hasrat murni. Dosa masa lalu dendam masa lalu. Dosa masa lalu. Ya. Kelapa muda. Terus hasrat murni niki sing bener sing pundi? Oh, hasrat murni. Hah? Iki jenengan badhe mriki napa? Oh, mboten. Cintane apa? Hasrat. Oh, hasrat murni. Asal tak tersampaikan. Iya, hasrat impet. Kaya lagu doang botekan. Iya lagu gua. Botekan orang Josari. Mangga. Lagu gua main. Nyong delok sing ora sing karo sing gede kok unik-unik teo ya. Moga hasrat murni. Ora dicopot. Panji Laras kali dados. Asik. Hey, Asik. ayo bos, yang mau gabung bos. Monggo Pak D. Asik. Atas suara kenapa sendirikan? Mengapa Asik.
Ini ku menanggung
ibu-ibu MBG. Nggih. Ibu negara. Apa kuwi? Apa, Pak? Jogja kembali. Oh, Jogja. Jogja. Sampe sing banyak. Hah? Ya. Nek liyane ora apik. Iya, Bes. Sing nembang Jogja kembali Oh nek iya. liyane ora apik. Karo Badriah, Pak. Oh iya Badriah lu gak Ben. Ayo Ben. Bet. Lah tak pilih Ben. Iya. Ora gelem rene jokoke kali. Ini bangkaan boyo nang kono. Ning kene ana boyone ora sih, Pak? Ono. Ono akeh kok. Akeh iki boyo kabeh. Mulane ra nang sangit. Mene Mbak, sampean wis ngoblong-ngoblong ae kok ora tolong munggah. Ora ngoblong-ngoblong nguri. Iya wis kaya nonton siram nganggo. Dudu lho dia. Mbak Badriah mene Mbak. Kono bae. Cemen kok munggah. Kok gelo. Kok gelap. Tok tekan omah nyong sing ditumpari. Iya. Balake kaya ayam manuk ngunguli kowe galake to. Apa ya, Pak? Iya. Patah bae. Hah? Nek galak patah. Iya, Jogja kembali. Jogja kembali. Pokok Jogja kembali Jogja sih men wae. Oh, Jogja iya. Arepe, arepe nyomone sing ngomong kok sampean aku nembang ora. Waro. Jogja kembali. Arepe nyapa? Oh. Jogja Pantianom. Jogja Pantianom. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Badriah. Badriah. Oh,
Ucapan adalah oh iya dempet mana gitu dong. Dimpel Pak. Berarti kapan kue so? Setan kok. Dimpel warnanya berbudi. Sekalian. Wes lu anak busine. Nggih, nopo? Hah? Wes sabar terus ini rusak. Aku sudah tahu. Astagfirullahaladzim. Udil-udil. Kok ono blek? Ah, udil-udil. Ora udil-udil. Setan ya. Wes rusak. Iya. Iki karek siji sing nggo nyanyi nggo tutupan. Jame jam 2 lakone dawa. Sapa iki Mbak Komsah? Komsah. Oke, monggo Mbak Komsah. Wis jalane urungan ya bebas monggo Mbak. Lah kae bapake kan nyuwun. Bapake nyuwun apa, Pak? Pak kaos abang lagune napa Pak De? Daun pulus. Oh, daun pulus. Pak joget ya bapake. Daun pulus 2. Ayo Pak, pergi Pak, joget Pak. Oh, nah liyane daun pulus apa daun kemangi apa Pak? Apa daun combrang? Praon apa? Praon. Daun pulus gawe pongan. Liyane niku pun. Liyane niku. Nggih, liyane niku Pak De. Nggih. Sing penting jaipongan. Nggih. Oh, tarling nggih Pak nggih, tarling nggih. Ya, Pak. Sing penting tarling. Iya, Bang. Beger serampang sisan.
Ngobor kodho nggih. Ngobor kodho. Oh nggih. Bebas monggo. Ngobor kodho. Monggo Pak De, mriki Pak De. Lagu penutup. Raya niki konsah monggo. My baby, hati-hati di jalan ya. Jalan. Wong mesra karo bojone kok ora oleh kuwi lho. Biasa ngobor. Oh nggih. Waduh kali niku padalan. Ngobore ngobor napa, Pak? Padalan dodo. Ngobor nek kene ngobor peting. Nek nggo dhewe ngobor kodho. Oh apal. Sapa niku ngono blunggah. Monggo. Ngobor kodho. Monggo. Dados. Monggo Pak De, gabung Pak De.
Udah kuwi ya dadine. Oh, mati dewek ya wis berarti jatahe. Nggih, matur nuwun nggih, Pak.